Rian. Oh, ngono. Iya. Mantane putri, penyanyi Mbak Nadia, Abibita, Romadoni, AMD. Oh, ngono, pertanian. Pertanian apa peternakan aku ora ngerti. Ya. Sing wis lakon dauk kelawan Mbak anu Mas Irfan Ardianto SPD. Oh, ngono putra saka panjenengane Bapak Sukamto saha Ibu Anjarani ingkang lenggah ana ing Cakung, Jakarta Timur. Oh, ngono ya, Yang. Iya. Iki disuwuni panjurung pandonga temanten sekalian nyuwun pandonganipun ing sampun kepareng rawuh. Mongko, Nduk, dawuhe para winasis dongane wong 40 kuwi mandine padha karo dongane wali siji. Mongko sing rawuh bengi iki ora trima atusan. Ewon ditambahi karo sing nonton ana ing live streaming YouTube. Ya. Muga-muga mujarab, muga-muga mandi anggone ndongakne marang temanten sekalian Mbak Nadia kelawan Mas Irfan. Ya, kanthi ndedonga nyuwun marang purbaning Gusti Kang Kawasa anggone bebrayan panjenengane Mbak Nadia saha Mas Irfan pinaringana wahyuning jodoh wiwit saiki nganti sak lawas-lawase wekasane dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah fidini kata akhirah. Allahumma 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 amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono. Ora murung sing disuwun pandonga sing padha rawuh no. Oh ngono ya. Sing nang kene pirang-pirang urung sing ana YouTube wis udakara mencapai 4.000 pasang mata sing padha nyekseni anggone panjenengane Pak Gianto Pitik saha Ibu Yayu anggene mala keramake Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh yen ngono. Didongakne ya, Yung. Didongakne piye? Muga-muga temanten sekalian Mbak Nadia saha Mas Irfan ndang dipercaya karo Gusti Allah. Pekasane ndang pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra tegese keturunan turunan lanang sing soleh wedok sing solekah. Allahumma amin. Pancen ya ngono, Nduk. Ya. Wong rabi iki nek wis pirang-pirang taun randang diparingi putra, randang diparingi anak kuwi neng pikiran iso kuwur, bingung no. Oh, ngono. Ya ngestoke dawuh. Dadi anak kuwi penting tumrape wong bebrayan. Kanggo srana neruske marang sejarah, sejarahe wong tuane. Oh iya, iya ngestoke dawuh. Gawe anak kuwi supaya dadi anak sing soleh. Anak wedok sing solekah ki ana carane. Ana, Nduk. Ki men dicatet karo Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, ngono. Nek perkara ilmu jek dhuwur mantene lanang wedok. Mantene wedok wae AMD pertanian. Ya. Mantene lanang wae SPD sarjana pendidikan. Oh, nek babakan ilmu lan kawruh isih pinter manten loro-lorone. Ning nek perkara gawe anak jek pinter aku karo mantene. Oh, ngono iya. Tenan iya. Apa nek teknis-teknise dina-dina sing apik supaya gawe anak kuwi dadi anak lanang sing soleh, anak wedok sing solekah. Ana, Nduk. Iki dicatet sik karo temanten sekalian Mbak Nadia karo Mas Irfan. Dina sing paling apik, dina sing paling becik, hari yang afdol untuk membuat anak utawa gawe anak. Kuwi paling apik dhewe siji, Nduk. Apa? Malam Jemuah. Oh, ngono ya. Iki diarani sunah Rasul. Wong lanang karo wong wedok lek nglakoni kumpul utawa gawe anak malam Jemuah kuwi ganjarane padha karo 1000 derajat kamulyan. Lho, kuwi ampuhe kaya ngono, Nduk, malam Jemuah. Oh iya. Lek malam Jemuah iki ganjarane 1000. Heeh. Nek malam Kemis karo malam Senin kuwi ganjarane mung 500. Sakliyane dina telu kuwi mung nyatusan. Nyatusana nek kuwi ditindakne ping 10 ya 1000. Lah iki apike agama iki ngene iki, Nduk. Oh, ngono apike agama. Iya. Wong nek wis nikah, wis disekseni karo agama lan negara, wis penak jek entuk ganjaran. Tur nek ditindakne malam Jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mbak Nadia, Mas Irfan, kuwi dicatet. Nek sampean gawe anak malam Jemuah kuwi padha karo mateni iblis 100. Mula Mbak Nadia saka mangsa nek Mas Irfan lali dielekne Kemis sore ngono kan.